Aji Welut Putih. Kesempatan kuwi arep dienggo mbuktekake keampuhane Aji Welut Putih. Supar diajar wong sak desa. Durung marem awake digeret nganggo motor ngliwati dalan adoh. Tatune ora sepirawa. Nanging balunge sing ora kuat. Suwe-suwe Supar sambat lara lan kentekan tenaga. Wong sing duwe Aji Welut Putih kondang dugdeng. Jimat iki adate dienggo piandel para durjana. Ora ngrasakake lara nadyan tipi lara. Digebuki lan dikepruki. Kaya dene ora ana rasane. Tatu-tatu sakala ilang. Awake enggal pulih waras. Aji Welut Putih iku tau dicekel dening Supar. Paraga pengpengan sing asale saka saweneh desa ing Wanasaba Kidul. Jenenge Supar minangka wong dugdeng. Mumbul nyedhaki taun 2009. Dheweke kasil nindakake laku kadurjanan bola bali. Kecekele Supar ngepasi dina apes. Wiwit cilik Supar wis seneng mesu diri. Kancane SMP tau nyekseni yen Supar demen laku tarak broto. Ceritane wektu iku Supar ora mlebu sekolah nganti seminggu. Guru lan kanca kancane padha niliki dheweke. Tekan omahe Supar kabeh digawe kaciwa. Supar ana ing senthong jare lagi semedi. Ora ana siji wae sing kasil rembukan karo Supar. Ora ana sing ngerti ing ngendi Supar meguru. Ujug-ujug Supar dadi wong sekti. Bola bali maling, omahe wong-wong sugih ora tau konangan. Mung sajake Supar lali welinge gurune. Wewalere ora kena colong jupuk ing awal sasi poso. Ngepasi awal wulan poso, Supar mlebu omahe juragan Kalimi. Dheweke kelakon nggawa kotak kanggo nyimpen emas lan duit. Durung kasil mlayu adoh, juragan Kalimi tangi lan bengok-bengok. Sakala gawe geger, Supar enggal dibujung, ora wurung Supar kecekel. Banjur diajar wong sepirang-pirang nganti lempe-lempe. Maling iku enggal digelandang tumuju balai desa. Supar ditakoni werna-werna. Ngerti malinge kecekel, akeh sing teka lan melu miloro Supar. Pak Kades menggak warga supaya ora tumindak sakarepe dhewe. Supar nuli dipasrahake polisi. Sawetara wektu Supar ditahan ing sel. Sing gawe gumun. Tatu-tatu tilas diajar wong sak pirang-pirang. Dumadakan ilang. Ora ana tilase. Awake Supar cepet bali waras. Sakwise dikunjara sawetara sasi, Supar bisa luar. Nalika Supar dikunjara iku, wong-wong padha rerasan. Jare Supar pancen duwe ngelmu sing edap-edapi. Kabeh lara, tatu lan panandange sakala pulih ora nganti etungan dina. Wong-wong yakin yen Supar duwe Aji Welut Putih.
Warga uga luwih ngati-ati yen ana glibete Supar, kabeh padha waspada. Omah-omahe warga uga digembok. Sawetara wulan Supar ora wani maling ing sak kiwa tengene desane. Ning sajake Supar wis lali karo janjine dhewe. Taun 2009, ngepasi awal Ramadan, Supar kumat meneh. Supar kacekel nalika maling ing omahe Juragan Timin. Wong-wong desa ngerti yen Supar duwe aji welut putih. Kesempatan kuwi arep dienggo mbuktekake keampuane aji welut putih duweke Supar. Supar diajar wong sak desa. Durung marem awake digeret nganggo motor ngliwati dalan sing adoh. Tatune ora sepiro. Nanging balunge sing ora kuat. Suwe-suwe Supar sambat lara lan kentekan tenaga. Aku ora kuat. Aluwung, saiki aku mati wae. Aja mbok piloro awakku. Sambate Supar. Terus piye karmu? Aku njaluk awu. Awu kuwi. Ketua pemuda enggal perintah warga golek awu. Ora angel golek awu ing desa kono. Wong-wong isih nggunakake kayu kanggo masak ing pawon. Ora let suwe entuk awu sak plastik gede. Awake Supar enggal diwur-wuri awu. Ora gandalan wektu. Awake Supar lemes lan kentekan tenaga. Ora nganti suwe Supar wis tumekaning tiwas.